Wis ora usah kuwatir, wis lirakno aku tak mati. Bas. Kula tresno pejodohan. Kula tresno ale sampeyan. Wis ngerti, ning ngene, katresnan kuwi ora langgeng. Ngono. Katresnan ya ora ana sing langgeng, ora eneng. Tresnane sapa wis to? Ora langgeng. Tresnane ibu karo anak, sok kala mangsane anak wis mentas, bakal pisah karo ibune. Katresnane wong tua bapak karo anak, sok anake nek wis mandiri, bapakne ya mingkari nyawang. Kala mangsa bocah sok wis ora eling karo bapakne. Oke ngono kuwi. Nggih. Ha ta? Nggih. Kowe ya wis pisah karo mbokmu. Nggih. Sae mbok sapleh mbokmu tak tibake saka kursi terus loro kae. Nggih. Nggih, pas. Mulai rasa-rasa gondali banget-banget perkara katresnane aja digondali banget-banget. Ning donya iki ora ana sing langgeng. Ning donya iki ora ana sing langgeng. Wis to. Cepat atau lambat Gusti mesti bakal misahake. Mbah kanthi cara sing kepiye? Ngono? Nggih, Mas. Ha iki ngene. Dalam hatimu kowe seneng to nek aku iki arep mati karo para dewa? Ateges ora ana sing ngalang-alangi kowe nek kowe golek kayu bakar, ha ta? Mosok golek kayu bakar kok sangune anduk. Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng. Kakang Narado, Kakang Resi Kaniko Putra. Sawetawis lenggah wonten ing Bali Marti Kundo Manik. Katuran Karaharjan Tedhak Paduka Kakang Resi Narado. Merkencong waru doyong, pak pong, buk bolong kali cut. Di, sopo sing gawe. Nuwun inggih, Di. Tansah pinanggan ing kawidatan, ring sambi kula sowani pun ing roko ing sithik pangudal-udal. Mboten manggih alangan setunggal menapa namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing ngraka kunjuk ngersa paduka adi pramesti. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Kepareng pinarak ing langkung sekeca kakang. Ha nggih sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing ngraka sithik pangudal-udal. Indra prayogakno ngira ngadhep nang arsa ulun Bathara Indra. Lur diwaji ora mung pukulun semban kula. Samun boten kirang mriki piswanipun ingkang putrapun Bathara Indra namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhepada paduka sawang adi pukulun yaya Indra lun tampa akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan Kakang Narado Kakang Resi Kaneka Putra punapi di mesti kemawon ndadosaken kejut penggalindika kakang krana dinten sak mangke menika sanes pasewakan tuwin pepanggihaning para jawata teka kula nglempakaken sangganing para jawata widodara widodari supados mlempak wonten ing Bale Marti Kundo Manik tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ing rakong sithik pangudal-udal badhe wonten rembak menapa di tuwan badhe ngrembak perkawis menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihaning para jawata mongko menika sanes pepanggihan ingkang saben wanci dipun wontenaken wonten madyaning Bale Marti Kundo Manik Kakang Redo punapi gara-gara wonten tigang dinten menika ingkang kula raosaken suwasana ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun ing mestinipun kayangan menika sawetawis wekdal ngraosaken raos tentrem ayem tuwin jinem nanging boten ngertosangkan paranipun teko titik lenggan sak mangke sampun wonten tigang dinten menika kayuwangan kesasapan hawa panas menika saking dayanipun menapa di Kakang Rodo kula aturi paring dhawuh nuwun sewu menapa boten naminipun kula menika nguyahi seganten dene paduka di pramesti Bathara Guru nambuhaken perkawis gara-gara ing tumanduk wonten ing kayuwangan. Jernyatanipun paduka menika ngertos dhateng mubah musik ing para titah. Nanging Kakang Narada ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman, mboten wonten jamak limrahipun kula ingkang nyangkrim utawi ambatang cangkriman menika. Kedah Kakang Narada ingkang ambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Manik Maya. Iye. Menawi tetelo mekaten estunipun gara-gara ingkang wonten ing kayangan menika kapirang wonten pinter-pinter perkawis. Mestinipun wonten lemah sangar kayu waeng. Nanging sareng kula taliti wonten telenging jagat raya mboten wonten wujuding lemah sangar tuwin kayu waeng. Upami wonten
tertentu sampun dipun bedol dening para dewa kinarya umpaing Bale Martiyo Kundo mekaten gagang wonten ing ngongko kalih. Inggih menika mesthinipun wonten pandhita tapa. Mongko adat saben ingkang sampun mlampah menawi wonten pandhita tapa menika dayanipun sok damel panas utawi damel goro-goro wonten ing kayuwangan. Nah nyatanipun pandhita sak jagat menika sak mangke nembe mboten sami nglampahi tapa broto. Ing ngongko tiga menawi wonten titah ingkang Hanjangkung kadewatan tegesipun gadahi sedya nanging wonten sakjawining kekiatan titah menika kala wau. Contonipun pengamuipun Prabu Niwata Kawoceng kepengin dados nalindraning para Jawata menika teges titah ingkang gadahi kegayuhan nglangkungi dhateng kesagetan titah tuwin kekiatan titah menika kala wau menika ugi adamel gara-gara mekaten gagang. Monggo samukawis ingkang kula mangertosi sedaya menika mboten kelampah wonten ing jagat. Ketingal jagat menika ayem, ayom, ayem tentrem. Nanging sabab menapa wonten hawa panas sing tumanduk wonten ing kayiwangan ngantos tigang dinten menika dipun raosaken dening para Jawata. Kakang Rodo. Menawi tetulo mekaten nggun sewu menawi kula amestani kirang awas lan kirang pratitis kakang Kaneka Putra. Lho. Teka paduka paring dawuh mekaten. Wonten jamak lumraing titah ingkang gadahi muga tuwin gadahi gegayuhan ingkang nyatanipun gegayuhan menika kala wau wonten ing sakjawining kekiatan titah menika. Lho, sinten di? Menawi dipun parengaken ingkang raka mangertosi sinten ingkang wantun gadahi gegayuhan ingkang sakjawining kekiatan titah menika kala wau. Nanging imanipun elokipun titah menika kala wau sareng kula taliti jebul paningalipun ingkang rayipun Manik Maya kadidini ketutupan roning salombo peteng dedet lilimengan nadyan kula tiling-tilingaken sinten titah menika kala wau nanging elokipun kadiwonten daya ingkang nutupi dhateng titah menika kala wau kakang sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesongko nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung ing ong kaya ndara dasih pangandikaning sang Iwang Pikulun jagat Girinata nalika semanten amestani bilih wonten titah ingkang gadahi gegayuhan sak jawining kekiatan titah Dada sakuling mangke geder kang poro jawoto ingin samyang gantung si pemadaning Bale Martiyo Kundo manik. Samyalok wonten titah pujang koreng yang wantun minggah. Wonten ing madaning kayiwangan Suralaya tanah saris kejawiamung. Atmo jawa ragiling kelura semar nenggi kelura bagong. Ingin wantun minggah wonten ing Bale Martiyo Kundo manik nyerpepek laku dodok. Akarya cingak sanggani poro jawoto mipah sang Iwang Pikulun jagat ini notowo. Mire.
apang teratebang rerayungan lungma lengkung tumelong rumambat wit yan wis mukang mawur raras Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng kakang Trodo nembe ki mawon kula ora usi jebul kadine lumampahing wanci peteng kepapak obor sosro biar padang menika kadidine sowanipun pono kawan kula kinten menawi kakang Badranaya nanging jebul sarang kula sawang kuncungipun teko mboten wonten menika Bagong kakang Trodo. Ah, lha nuwun sewu lho Di. Ing atasipun Bagong menika drajate ngaceplek menika namung pono kawan. Nanging lha kok teko saged minggah wonten ing kayangan malah sampun dumugi wonten ing Bale Marti Kundamanik. Monggo. Sasamunipun nglangkung ki repat kepanasan menika kedah nglangkungi gepura ingkang mlebet wonten ing Suralaya dipun tunggu dening dewa kalih Cingkarabala Bala Upata. Lha kok teko mboten dipun wangsulaken dening Cingkarabala Bala Upata. Monggo sasampun menika nglangkungi papan ingkang wiyar. Iki menika pelataran ageng sak jawining Bale Marti Kundamanik aklar para dewa, para dewi, para apsara, apsara kok ora ngundurke Bagong. Ing atasipun drajate ngaceplek kok minggah wonten ing kayangan menika wigatosipun menapa? Kula badhe ndangu dhateng Bagong kang. Kula semanggaken, Di. Kula semanggaken. Nanging Bagong menika nuwun sewu titah keladuk wani kirang geduga. Gecul murak kakumarucul. Mila menawi wonten temenganipun aturipun Bagong sajaipun nyelangkrak menika kedahipun panjenengan ageng pangapuntenipun dhateng pun Bagong. Kakang Trodo, kula sampun mangertos watak wantunipun Bagong. Iye. Ana kawan Bagong. Sawise asu ingkang dadi napas, asat kang dadi riwe padha rarjo sak prapta kita ana kawan. Nun amit pasang kaliman tabet. Kinebene ing ladene dumawa ing temeng-temeng. Kemarin kula ngaturaken sembah, sumung keming pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya, Bagong ulun tompa karya bombong tiasulun. Menapa apa rasa estu, panjenengan ingkang asma utawi pepisik, Sang Hyang pukulun Bathara Guru. Iya ulun Bathara Guru. Matur sembah nuwun pukulun yang perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Ngantel mboten. Bagong Wadara Arja sak prapta kita, Hyang pikulun Bathara Antarada. Wilujeng nering sambi kalau bekti kula kunjuk pukulun. Ya ulun tampa. Lah mungkin ulun tamaran lah ya Bagong. Kula mundi ngajimat bari. Wah, jan. Ulun ki manyan lagak-lagiane nek ngendika kaya ngono kuwi nganggo semburada guyu. Kita aja nirokke. Mekanten pukulun. Ya aja kurang ajar karo dewa. Kita ki nang kayangan. Yen nganti kurang ajar karo dewa ulun cemplungake nang kawacandra dimuka. Aduh nyuwun pangapunten pukulun, sepinten kalepatan kula nyuwun Gungeng samudra pangaksami. Bagong Padarjo. Pengestunipun Bathara Brahma. Indra. Bathara Indra wilujeng nering sambikala. Iya, pengestulun tampanono. Kula pun dinggo jimat paripe. Ndayana kasantosan pukulun. Bagong. Nun. Apa to sababe dene kita tekan kayangan. Sejatosipun kula menika namung kesah sapuru-puru pukulun. Mboten wonten tujuanipun. Awit kula dipun olok-olok dening kanca-kanca kula, kula nyiter menika dipun genjrengaken. Mila kula kesah saking rombongan kula niku. Sing sakmestine kelawan kanca kuwi kudu gedhe pangapurane. Namung rencang-rencang kula sampun kebangetan kula. Ibaratipun kula ibaratipun dadosaken tumbal. Plecehan. Wonten ing rombongan kula. Buya Bagong buya. Biya kok buya.
ingkang wigati angka loro, wigati angka kalih. Sejati kang pranyata, kula menika badhe nyuwun pirsa Bu Kulun. Iya. Kita bakal nyuwun pirsa apa? Kula ngertos. Bilih kakang kula gareng kalih Petro menika estunipun sanes putranipun Bapak Semar. Mila nalika wonten lampahan Petro takon bapa, menika sami pinanggih kalian tiang sepuhipun inggih menika Gandarwa Maya utawi Gandarwa Raja Bali utawi Gandarwa Raja Bandung. Kuwi gedhang. Aja sembrono, Bagong. Gandarwa Raja Bali, Gandarwa Raja Maya ora ana Raja Bandung. Kluthuk nutuki ndasmu ki, Pak. Kulun rada mun kejem-kejem kulun. Sing jeneng Ponokawan niku nek omong wajib ndagel. Masa Ponokawan ora ndagel niku mengke mboten seneng kali kula. Ya, ya nek aja sembrono iki nek kayangan. Mila sowan kula menika jatosipun sareng kula taken kali Petro kali Bagong. Mas Petro, Mas Gareng, udus kowe. Wah, kleru dhewe diudus dhewe. Sareng kula tanglet kali Mas Petro kali Mas Gareng. Napa? Napa kula niku anakipun Gandarwa Raja Bali. Mereka waduh. Kang Petro Kang Gareng niku ngomong dudu we dudu anake Bapak Gandarwa Raja Bali, Bapak mui beda. Lajeng kula tangen. Tanglet. Kamas kula kalih menika. Aduh. Tanglet kamas kula kalih menika. Kowe udu anake Bapak, kowe iki beda Bapak karo aku. Terus bapakku sapa Mas Petro, bapakku sapa Mas Gareng? Lah aku ora ngerti apa aku iki kancane bapakmu atus suarane. Mila terus kula mikir, iki sing iso ngegaki pencerahan. Kalawan bapak kula menika namung Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata. Awit Pukulun menika dewaning para dewa. Pukulun menika kami tuwaning para jawata. Pukulun menika sampun wonten saderengipun titah wonten ing jagat menika wonten. Ateges panjenengan ngertos silsilah dumadine Bagong menika kepritil. Kepripun? Kula nyuwun pirsa dhateng paduka Iwang Adi Pukulun Bathara Guru. Menawi Pukulun saged njlentrehaken, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ewadene Pukulun boten saged ngendikaken bapak kula mesinten. Rawarawe jenang gatel apa ki? Rawe rantas malang-malang putung kula mboten ajeng wedi ali para dewa tekes Pukulun menika mboten pantes menika dados dawuh ning para dewa kula menika saking menika kula mboten narimaken Pukulun dados dewaning para dewa wonten ing kahyangan. Tertentu kula badhe ngamuk ayo liyane tak ajar kowe. Ngamuk ning kahyangan. Estu. Kula badhe ngamuk wonten ing kahyangan. Gong wilahing. Kula malah janturan. Buya Bagong. Ulun iki bakal dawuh kelawan jeneng kita. Wo tak kira nek. Nene. Oh, gilahing. Ngene iki kula sok nonton Bu. Oh, nonton sapa? Lek Toyo. Iya, ulun tak jak Jarwo kelawan jeneng kita. Sapa napa Jarwo? Jarwo. Yektine ulun ngerti kedadianing kita kuwi ngerti. Ah, ini namanya pencerahan yang luar biasa ini. Pun mang paring pangandikan. Kula badhe midhangetaken kanthi tetela nek pun paring dawuh iki lho Bagong, bapakmu nang kene iki alamat iki, RT iki, RW iki, RT 5. RT 3. Ngenten iki kaya lagu. Pukulun kerso martabak. Buya. Rodo alot. Buya. Dewa kuwi darane pelem pertangga jiwa lan jambu mutiara Diponirmala. Diponirmala. Iya. Ngene Bagong, pripun?
nalika bapak kita sambungan ya kuwi Kakang Ismaya Semar ulun tedhake ana ing Madyapada yektine jagat isih suwung kaya bumbung wong-wong. Suwung tegese durung ana titah menungsa ingkang gumlaran ing jagat kejaba amung Semar ingkang urip bareng kelawan bangsaning jim bangsaning gandarwa. Nggih, mula ora mukal yen to wong natuane Petruk kelawan Garing kuwi uga kedadian saka bangsaning jim kang aran Jim Salantara. Nggih. Sadurunge ketemu karo Petruk karo Garing, sejatine bapakmu bali munggah ana ing kayiwangan tumuli mutah kelawan Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Satu tunggal. Bathara Tunggal kuwi wong atuwa ulun. Kang Sudarma. Iya. Terus Kanjeng Rama Pulun Bathara Tunggal paring dawuh yen to pancen Semar kepengin kanca marata menengo luwih dhisik ayang-ayang kita bakal ulun sabdo dadi wujuding titah sewantah nalika semono ayang-ayang Semar disabdo tumli wujud kita kuwi dadi kita kuwi tanpa bapa tanpa biyung sayekti dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya mula ora aneh yen to Garing lan bak Petruk tansah ngajeni kelawan Semar nang yen kita nadyan kurang ajar kelawan Ismaya ora nate nampa soting Sang Hyang Ismaya utawa Kakang Badranaya amarga kita kuwi sejatine sak traju sak babak kelawan Kiai Semar Badranaya Bagong. Iya. Kita kuwi ora ana duwe bapak, kita kuwi ora duwe ibu. Kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Kakang Badranaya ya Kakang Semar ya wong atuwa kita kuwi. Yen kita arep nganggep wong tuwa ya bapak kita kuwi ya Semar kuwi. Bullshit. Apa kuwi? Omong kosong. Ngawur ta? Ngartekke wae ngawur kok. Omong kosong. Kula sowan mriki mriku mboten ming diapusi kaya cah cilik. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Lho, kula tak takon. Nek pancen ayang-ayang niku iso disebdo dadi wong, ayang-ayang kula niku mang gawe wong. Kula ben de kanca sing anu padha-padha ndugale, padha-padha glelenge. Neng kula ora meng trima cukup diapusi. Bagong kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Ora mutu niku jenenge. Sing jeneng ana wong niku ana mbokne ana bapakne, ngoten. Bapakne iki nunggel mbokne. Terus mbokne meteng-meteng metu anake ngoten niku, niku lancar. Ngono lho, ora konjur meng kowe dumadi saka ayang-ayang. Anak Bagong iki cah cilik. Nek Bagong ki cah nuwun sewu nalare ora genep. Kula dapusi ngono wae iso. Ah Bagong ki cah pintere. Cah berpendidikan e. Rumangsane anggape S1 e. SSN nganggur kabeh. Anggape apa njuan? Kula tak cakor karo sampean. Komeng trimo diapusi kaya ngono. Anggepe kula niku mung trima diapusi terus kula bali terus rampung masalahe. Anda bisa, ora iso, ora mung tekan semene perkarane nek terus. Ah, ora kencang waru dayang Pak Pong mbok bolong kali jode sapa sing gawe Bagong aja kaya ngono ya kira aja kaya ngono cah bagus. Lah kok dadi kowe terus ngadeg jejeg tanpa duwe tata krama kan Sang Hyang Pikulun Bathara Guru iki nek nganti disotke dening Sang Hyang Jangan Giri Pratingkah iki kok kepiye ketatiane kowe iki ya takon wis diwangsuli ya kudu trima. Meneng ora kowe? Sadurunge aku munggah mrene napok cangkem wong gletak mlebu. Endi ayo? Endi kae sok nggo ngrawat UGD ya UGD. Ayo tapo ya kowe? Ini masalahnya orang kue nara. Masalahnya karo iki aku. Orang samelu-melu, iki ming. Apa? Timun wungkok jaga ibu. Wah lah setan ya. Dewa kak denek ke timun wungkok jaga ibu. Iya. Pukulun. Kulun iwan keterangan. Nek sampean buatan mari keterangan. Sekolah-sekolah tak tutup. Sampean arep jeng mulang sopo Bathara Guru. Arep ngapa sampean? Kudu kaya keterangan sing gumatak.
Pak. Gumatok. Kudu jelas. Bapakmu jenenge iki nek sampean ora iso dudukke kula ora nrimake. Yakin niku setan tak jam. Wah nggih. Kula ora nrimake. Kula tetep kudu protes kan Sang Hyang Pikulun jagat kene berarti enggak Bromo. Ora ana. Udus kowe. Niki sing nganu Endra kok Bromo. Di guru kaya gugup kaya ngatur mripat. Wonten paningal kula Bromo menika ketinggal. Lah ora iso Bromo lagi adang kok. Bromo ora ana Bathara Indra Bagong iki met seretan metu njaba mundhak mirang-mirang karo panjenengan ulun. Ringing ngestaken dawuh. Ora usah diseret. Aku tak metu dhewe. Aku nek metu ndak tak diseret-seret ki mah angel. Angel yakin. Wis tak metu dhewe. Ning titenono tak tunggu nang repat kepanasan. Nganti telung kedeping paningal. Nek pukulun ora rawuh. Piyambak teng repat kepanasan paring dawuh bab tiyang sepuh kula. Dewa-dewa kayangan-kayangan tak gawe sungsang Bawana balik. Sulendra Bawana, Sila Mangumpeng, Cakrangerang, Nguntara Samudra. Swarga Dawana, Swarga Maruta tak gawe sungsang Bawana balik negara. Di wong wilahing lah kok teko malah perkawisipun namung timbul saking ponokawan Bagong. Lah menika mila Bagong menika nadyan kados mekaten menika titah ingkang jinangkung mila panjenengan kala wau paring dawuh sumbering gara-gara saking asalipun titah nanging titah kala wau dipun prisani ketutupan roning salomba tekesipun boten saged cethok margi mbah menika dipun tutupi dening pengayomanipun Bagong Indra wonten timbalan. Dawono marang para Jawata kinen ngundurake si Bagong yen to pancen berguguk utawa watun ora gelem bali marang Madyapada. Ulun ingkang tanggung jawab lawan Kakang Semar Bagong dibondo. Ulun ingkang bakal paring pengadilan kalan ponakan Bagong. Nun nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Kakang Tredo monggo. Monggo dikula dherekaken. Sesumbar lindo bumi kunjing ku maludok ku maludok kuntur ketup lumembak penyukang ku mambang kula nyuwun kabar pripun pawartosipun akhiripun sapiat kawuwu Sudarmo. Aku jane wis males ndutuk-tutuke iki. Kaya dadak melu nang kayangan barang ki ya ngapa? Saking tresna kula kaliyan panjenengan.
Ibaratipun sampeyan sakit, kula kraosaken sakit, sampeyan pejah kula ingkang badhe madosaken mudin. Kuwi jenenge ora sebaya mati, sebaya mukti. Ning pancen cangkemmu rusak. Saki wampi kulun Bathara Guru kados pundi? Wah, wis muspro tanpa guna, yem. Ngomah wis tok kancingi? Sampun. Aku semelang ini ada orang yoga yang kelidi. Terus ada mangani apa-apa ada. Nawis dikancingi ya wis. Nggih. Prajen-prajen pitik. Pitiknya dilebohi kandang terus tak gembohi kabeh kandangnya. Sampun. Syukur. Wedus-wedus. Sampun. Ya wis, ini ngene. Ini kriwian dadi gerojokan, geguyon dadi tangisan. Tegesipun. Tegese iki aku wis kebacur wani karo para dewa. Mula pesena aku mati. Aku mati. Aku arep dikrubut karo para Jawata, dikrubut para dewa. Ning arep kaya ngono tak antepi jiwaku, jiwa satriya. Tinimbane aku ora ketemu karo bapakku, tinimbane ora ketemu karo wong tuaku, luwung mati nang kayangan, ora masalah. Ora masalah, wis ben. Kapas. Jatuh ke hatiku lo. Sesebatku lo. Katresnanku lo. Berawi kabar situ. Kulo tubun sinten. Tau padahal aku gak ngerti po. Sesambung amuro garing. Hah? Apa aku dikira garo? Aku ki weruh yem. Cuma aku diem saja. Ana. Koe sok muni golek kayu bakar ning alas, ta. Bareng tekan alas, padha glenak-glene ro gareng ning grumbul. Pas iku boten kok wonten hubungan spesial antawisipun kula karo Pak Digare niku boten. Namung ngrebak babakan panggulo wetahe gesang. Wah, telek. Telek jemek. Ora mungkin, aku iki ngerti pacake gareng kok. Wis ora usah kuwatir, wis lirakno aku tak mati. Bas. Kula tresno pejedhekan. Kula tresno ale sampeyan. Wis ngerti. Ning ngene, katresnan kuwi ora langgeng. Ngono. Katresnan kuwi ora ana sing langgeng, ora eneng. Tresnane sapa wis to? Ora langgeng. Tresnane ibu karo anak, sok kala mangsane anak wis mentas, bakal pisah karo ibune. Katresnane wong tua bapak karo anak, sok anake nek wis mandiri, bapakne ya mingkari nyawang. Kala mangsa bocah sok wis ora eling karo bapakne. Oke ngono kuwi. Nggih. Ha ta? Nggih. Kowe ya wis pisah karo mbokmu. Nggih. Sae mbok saplehe mbokmu tak tibake saka kursi terus loro kae. Gih, pas. Mulai rasa-rasa gondali banget-banget. Perkara katresnan aja digondali banget-banget. Neng donya iki ora ana sing langgeng. Neng donya iki ora ana sing langgeng. Wis to. Cepat atau lambat, Gusti mesti bakal misahake. Mbah kanthi cara sing kepiye. Ngono? Nggih, Mas. Ha iki ngene. Dalam hatimu kowe seneng lho nek aku iki arep mati karo para dewa. Ateges ora ana sing ngalang-alangi kowe nek kowe golek kayu bakar. Ha ta. Mosok golek kayu bakar kok sangune anduk. Boten kok ya. Alah, aku ngerti kok. Aku tak mapakke para dewa. Nggih. Kowe tak jaluk ganteni aku sementara ya. Nggih. Gantosi pripun? Kowe bali tak dandani Bagong, kok ben iso gara-garane klompet. Komplit. Ya? Nggih. Nek ora ana aku, wis gelo penonton. Nggih. Sawangan penonton semene akeh. Sise kono apa? Kae ireng-ireng dora obah kae. Kae uwit. Nggih. Saking kae wong delok. Nggih. Megeng napas. Ngestaken dawuh. Ngampet tambekan tak suwonke karo sing gawe urip kowe tak cipta iso wujud Bagong. Wis tak kedhawuh. Saiki
Mbok dijitet yem. Men ora muni. Wong wedok kok mirang-mirangke. Anggere kon ngampet ambegan entute lemu nyaring. Kok lelos lho. Edan tenan kok iso mati. Apa tok jembarke kae harmonika? Pak sampun kaya ngoten wong sampean ya wis iso napa kalih kula. Ha ndek kowe iku pancen katresnanku tenan kok. Nek esuk tangi turu kowe karo aku ya iso perang antarane perang jalur Gaza. Nggih. Aku ngebom, kowe ngebom, aku ngebom, kowe ngebom, ora ana rampunge. Nggih. Lek rampung nek salah siji katutan. Nggih. Wes gak ngono ta, kok tak cep to, ndak salah kesuwen. Oh nggih, kesta kedhawu. Nuwun pertingi Gusti Allah kumur beng jagat paling ana daya kekuatan. Sak ciptane Bagong ana, sak sediane Bagong iso kasembatan iso wujuda Bagong jebles karo aku muga-muga kelakon panjenengane wae. Asap pancenane moyo ya. Bali nang jagat engko nek gara-gara gabung karo Kang Gareng Kang Petro. Gege tak kedhawuh, Mas. Suarane. Carane putus pundi? Kowe tekan ngomah gawe kolak sandal. Oh iya. Kowe engko panganan telung sendok. Kuwi suarane engko iso padha aku. Geges tak kedhawuh kula pamit wangsul nggih, Mas. Sing ati-ati ndak diwani slado teko wis kana ngati-ati. Nggih. Medono ndorante ora anjlok lho. Dhuwur kae. Nggih, geges tak kedhawuh. Engko anjlok kowe iki saka wanen e. Wis kana gebari kana. Nggih, geges tak kedhawuh. Kali-kalinge kowe dadi Bagong nang uyuh ora ndodok. Nggih. Konali dadi Bagong nguyuh ndodok ayo. Konangan. Ge wis tak kedhawuh. Ya petoke dewane ndak rampung-rampung masalah. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo ngong orang kono magawya gelari rawang wang ong Bagong wonten dawuh apa kula ngemban dawuh timbaning Sang Hyang Pikulun jagat giri pratingkah aku kinen balekake lawan kowe. Wela sampean nyilih kula napa? Lho. Nyilih kowe piye? Aku dadak dibalekke. Tegese iku kudu bali ning jagat. Kula purun wangsul wonten ing jagat raya. Kula purun wangsul wonten ing DKI Jakarta menawi. Omah kita iki ngendi kok tak ditekan DKI? Anu. Kula purun wangsul wonten ing griya kula. Waton kula dipun paringi dawuh. Bapak kula niku sapa? Simbok kula niku sapa? Nek pukulan Sang Hyang Bathara Indra mboten maringi dawuh, Hyang Pirun Bathara Guru mboten maringi dawuh. Rawa rawe jenang gatel ora duwe. Kuwi senggaan. Rawe-rawe antas malang-malang putung.
malang-malang ngokoyo, ndo mentang-mentang ngokoyo, empring lodon, tetep kula terjang. Wani marang aku, sing tak wedeni apamu? Ora minggat kendharataning Bathara Indra kelakon tinjo ngakirat nyawamu. Monggo, kula ladosi ning nyuwun ngapunten lho nek kula kepaksa kurang ajar kali pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Indra belakang silakan. Ora apa-apa Mas. Wani nantang diwai wani serep nyawanya. Menawi ndharatur kula dewa-dewa kapure wangsul kemawon. Wa bukulun. Lho kok kan bali piye? Mengsa kalian Bagong malah kewirangan. Kok kewirangan? Raimu kok mengkilat ki apa? Bagong mengsa kalian kula mboten jotos, mboten ngantem. Ning sareng piyambakipun saged ngruket badan kula napa memper wong gelut kok dilati rai sak penake dhewe. Mongko ilatipun kaya ilat asu. Dawane ra jamak-jamak serup serup. Malah gumujeng panjenengan. Eh, lah bocah ndugal kewarisan kok ya diantem ya ora apa-apa. Mboten menapa-menapa. Iki piye nek dewa-dewa nganti kala kalu para Bagong ra ya wirangan. Dipun pasrahaken Hyang Bikru jagat Giri Pratingkah. Adi Guru Daspundi lalaman menika, Di? Pono kawan Bagong, wonten dawuh pukulun. Sepisan meneh ulun ngelikake kelawan kita. Aja tumindak kang ora perlu prayoga ning kayiwangan. Kula mboten ajeng tumindak menapa-menapa. Nek napa sing kula tangletke kalih pukulun Sang Hyang Jagat Girinata menika panjenengan paring dawuh lan paring keterangan ingkang sak cetha-cethanipun. Ning Bagong ngomong nek ming diwangsuli Bagong kowe dumadi saka ayang-ayang. Wegah kula. Ora masuk akal. Secara pikiran nomor jeneng niku. Secara sekolahan lho nomor jeneng. Ulun boya ngerti. Waduh takon sapa ya iki ya? Secara ilmiah. Nalar manusia secara jernih dan lancar. Mboten wonten jamak lumrahing ngatasen manusa kok dumadi saka ayang-ayang. Ana ayang-ayang disebdo. Dadi wong, terus dadi wong niku model pundi? Atene sakniki nek ana wayangane wit nika terus sampeyan ngendika dadi wit, dadi wit. Atene donya rungkut banget. Iya napa iya? Lantri paring pangandikan ampun plendas-plendus kados mekaten menika. Nek sampeyan ora iso ngekeki keterangan sing gumotak, gumathok. Gumathok. Kula ora nrimake. Yen ngono kita arep ngopo? Ana dewa gawe wirang gareane.
mabur dikira Bagong ora iso mabur. Iso Bagong nek kon mabur. Untung aku sangu androke bojoku. Iki tak cagaki tengah. Pinggir tak taleni pentang ngene kena angin kabur mumbul. Tau ya we Bathara Guru. Nek ora ngono tak pentang terus rambutku tak obong. Kan kok kaya balon mengudara kan. Perkara ndase kobong mbayo men. Sing penting iso mabur. Kok nek kurang rambut jabutke liyane. Sing penting iso mumbul, iso ngoyak Bathara Guru kanengane. Koko Prabu sawetawis rawuh winantu ing Karagarjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya Yai tansah pinangkaning kawidadan niring sambi kala namung keparenga kula ngaturaken pudyastawanipun ing Raka Kresna kanggo aku ngaturake basaku katulo Werkudara tak tampa Koko Prabu kula ngaturaken sembah. Iya Arjuna tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Menapa to sababipun dene paduka rawuh mongko tanpa cecul ingkang saderengipun Yayi kadereng sarawungipun impun ngroko ing Durwati lan para Pandhawa menika boten namung setunggal kali dinten nanging paribasanipun wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jabang ngantos laprang anggen kula tansah sarawung urmaket kan para Pandhawa wekasan boten maneh menawi setunggal kali dinten kula menika mboten sak pejagong kelan para Pandhawa kadang-kadang kula sedayanipun menika raos sing manahipun ngroko ing Darawati menika paribasanipun gesang ingkang tanpa guna wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan. Mila mboten aneh menawi pendak dinten kula menika tansah kepi-kepi anggen kula tansah caketan kelan kadang-kadang kula para Pandhawa upamiya kados dinten sak mangke wonten kalodhangan tuwin mboten wonten kewajiban wonten garing Darawati tartemtu kula sowan dhateng garing Ngamarta pengajaping pemanahi ngroko ing Darawati namung saged pinanggya catur netra lan kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi miat langen ing kalangguan aklar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot ditahan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katigo katrenjo rawing sang iwang jagat ini lo takarjo cingak nandia poro pandu tandia poro pandu piok kumulung manggung sireng sing langit kelap-kelap katon lir kincange ngaris risang mawe kandrung sabaran katulo wukir moyak mayik pukulun kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk yaya punta diwulun nampa pukulun bekti kula kunjuk pukulun aku ngaturke bekti pukulun bekti kula kunjuk Pandhawa ulun tampa Kresna ulun tampa menapa to sababipun dene paduka rawuh mongko semu kesesu anggen paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta Kresna Werkudara Arjuna apa dene Puntadewa destun temening atase ulun kuwi dewaning para dewa teka keplayu saka ing kayiwangan disababake saka tingkah polahe panakawan kita kang aran Bagong ingkang wani ngrusak kayangan mumerga nggone murtah kepengin ngerti lawan wong atuwane wekasan gugat marang kayangan Suralaya. Welah dalah Werkudara Janaka Bagong mendakno cah bagus. Hmm.
biasane iki sarane ninanane. Nanane. Sarane ora muni. Goblok-goblok. Eh, ben. Ngandel ora. Pukulun Bathara Guru mesti ming laporan karo juragaku. Sapa rumangsamu aku nek kok ngene iki wedi karo juragaku. Niate Bagong ora bakal kendho saka Geguntur mundur saka Pengalembono. Kowe ngandhake ndara-ndaraku. Oh, Janaka ora kewirangan mungsu Bagong aja tundang Bagong. Kowe arep tanding karo Raden Janganongko Satrio Soko ing Madu Kesmo. Kowe arep ngendelke pusakamu Duwung Kiai Jala. Aku duwe pusaka Kris Kiai Pendhet. Jala mungsuh Pendhet meso kalah. Wong edan Bagong aja kaya ngono. Aku dudu Bagong. Aku satu yang madu karo Raden Janakaka. Aku ramat tuh, nona. Wariku darah, ada kewirangan mungsuh aku. Bathara Guru sutuk kuku iki mau bar tak nggo ngilangi upil. Wah edan mundur ora Bandung Bondowoso kelakon tandingi Roro Jonggrang. Wah Dara Janaka kok do mundur mungsu Bagong ki. Bagong ki nduwe kekuatan apa? Lah kok ngedapet-dapet. Ha! Setan rata tanan kowe. Lah kok dadi kowe ngembari karo Natandrawati? Lah kok dadi wis dadi ratok jupuk.
diguguh karepe dhewe. Wangune Janaka Werkudara ya dikembari kaya kowe iki ndek kekuatan napa Bagong kok ngedapi-dapi. Aku baru ngombe obat tuwa to. Kekuatanku mesti ngedap-edap. I wangsung ngono madine wae. Ono sasmintane ingsun jagat wasisane ngobatara. Iki sapa iki? Lho aku Kresna Nata Ndarawati. Aja ngawu gawar-ngawur. Ngawar-ngawur. Iki Nata Ndarawati. Iki Nata Ndarawati. Wah, tak goleke mungsuh mati kowe tak kandhani. Gayeng iki enten apa? Kakang Semar kowe iki duwe anak mbok ya. Tok ospadake. Ospadake pripun? Lah genah Bagong ngamuk ning Amarta. Ngoyak-oyak Bathara Guru gugat kepengin ngerti karo wong tuane. Mangger ya. Lah Bagong niku melu kula. Sampeyan ngendika nek Bagong ngamuk teng kayangan. Petruk, Nun. Bagong meneh ndi? Gong, hei. Enten apa? Luluku sik. Kowe aja gawe-gawe lho. Kowe mau ngoyak-ngoyak Bathara Guru. Asalane seminggu ora diwulang. Us. Tak oyak-oyak piye kewajibane ngene mbayar SPP ming prea-prei. Malah pelajarane nganggo online dadak tuku kutang barang. Tak pasangi kutange bojoku ora iso online. Ya wis bayangno. Apa ora saya ngrekoso? Bagong kok sik. Lah kowe ngoyak-ngoyak Bathara Guru apa ora? Ora, Pak, weh. Mang minggir sing Bagong iki kok petokke legane ati. Ora menungsa, ora dewa. Ora bapakku dhewe ora kakang-kakangku dhewe. Ngalang-alangi karepe Bagong rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Gong. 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 Heeh. Suarane kok ya padha ya. Kok sik kowe meneng sik. Gong. Ngopo? Gong, ngopo? Nggih. Padha lho. Iki jane sing Bagong sing ngendi? Hm? Kowe. Sirahe kena saos kuwi, Mir. Mangan mie ayam sausnya tekan das. Boyo dilangi to, Pak. Nggo bukti nek aku njajake anak-anak. Apa men njajake anak-anake kok sausnya dadak dicepretke ning sirah ora. Nggo bukti mbokmu. Nek nakoke duwite, kowe iki arep ngopo to, Le? Arep takon bapak. Iki bapakmu. Udu. Kowe udu bapakku. Petron duwe bapak dhewe. Garang duwe bapak dhewe. Kowe iki mung bapak sambungan. Hah? Bathara Guru tak takoni. Muni ora ngerti, muni ora weruh. Aku ora trima, Pak. Ngene tak kandhani. Rene. Rene tak idoni raimu. Arwani karo aku kowe. Wani karo ndaramu kena ning nek wani karo aku. Antel diasmu. Muni ora ngono, Mir. Kowe wani karo aku ki, kowe arep kualat ya. Arep kowe ora ngaku aku ki bapakmu ning aku ngopeni kowe biyen tekan saiki wis mengabat-abat. Kowe mangan tak pakani ngombe tak ombeni, ora iso kathokan tak kathoki, ora ndek klambi tak klambeni arep wani karo aku ki sing tok gemenang apa? Oh, Pak. Terus asline piye? Ah, ngono. Kok arep amuk-amuk. Ya bener kowe iki pancen kepengin ngerti bapakmu sapa, mbokmu sapa, gugat ning kayangan, ning ora slamake, kowe iki derajating kawula kok wani karo dewa. Dewa iki lenggahe ning dhuwur. Ning kawula ya diwajibke omong, aja dibrangos cangkeme. Bener, ning omonge sing apik, omonge sing anggo sopan santun, ora sak penake dhewe. Oh, kapok kowe bapak. Kowe ngetokke suaramu iki kena.
ning nganggo swara sing sopan, sing santun, becike ngene, apike ngene, aja nganggo kumrangsang hardaning nepsu ndak ora prayoga. Ya wis. Critane piye? Aku mbiyen tekan donya irung de kanca, janjane kowe iki nek karo Petruk karo Gareng iki tuwek kowe. Ning kowe tak enomke, tak dadekke ragil, mergo sing srawung karo aku pisanan iki kowe. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang aku. Kowe iki tanpa bapa, tanpa biyung, dicipta dening Kanjeng Rama Sang Hyang Bathara Tunggal, wekasan ayang-ayangku wujud menungso, mula jenenge Bagong, ngono. Kowe iki dadi ruwangku sing pisanan, dikaya ngopo arep aku iki ora mijekke kowe, mbokmu ora gembol kowe. Ning anane kowe iki mergo saka Semar, arep ngopo kowe nek arep wani karo aku wani yo. Ya ngono kuwi critane. Betara guru ya mung crita ngono kuwi. Lah guru ki ya bener aja tok luputke Bagong. Terima ora? Terima. Ora sembodo mau glelenge ra jamak. Saiki krembak-krembik. Meleh, Tru. Oh. Aku weruh saos mie ayam mau terus wetengku teng kerupuk e. Ya, engko tak jajake, ya. Setengah porsi. Ngendi ana bakul mie ayam kok setengah porsi iki cara ngendi ora? Le bedak le ngapa jenenge ngil apa nyuwiri mine iki angel. Aku kulino nyuwiri ngono. Kae sapa, Gong? Kuwi sapa kuwi? Yem. Salen yem. Oh, mulo bojomu to, Gong? Heeh. Mau mulo kok tak terke ning kamar mandi iki Bagong kok leng nguyuh kok ndodok. Gak suarane kok bul bojomu to. Kowe ora melu mlebu to? Ora. Yakin? Ayo. Ora ya. Mbadar yem. Nggih. Wis rampung pakaryanmu. Guru aku sing njaluke ngapura anakku ya guru mboten dados menapa. Ingeng baku Bagong sampun trima. Eh sakono bali yo aku njaluk ngapura inggih. Bagong tetep kudu nampa pahukuman. Lah sebabe Janaka Werkudara lara. Tok kapake tak kembari. Sajake sok, sok nggih. Iya. Mengke kula ijoli sok pit. Sok pit keprukke sirahmu ki piye? Sone ora kena kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe ndek sandangan Kresna barang ki saka ngendi? Tumbas teng pasar malam. Diantaran kok. Ya wis. Sokorian kabeh wis tentrem Semar Badranaya muga-muga besok meneh. Aja nganti lirwa nggo ngulat-ulati karo anakmu. Nggih, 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 ngestakaken dawuh niki pengajaran tumraping kula.